Bismillahirrahmanirrahim. Qolal muallif rahimahullah wa nafa'a mani wa bi'alhum. Mazaa utay opo? Swici-wici koyo yaji maring pira-pira dulur lanang sira wa lan pira-pira dulur waten sira. inna aqrabun nasi satune luwe pareke menungso ilaiki maring sira ba'da walidaiki ing dalam saose wong tulur sira hum ya aqrabun nas iku ikhwatuki pira-pira tulur lanang sira wa akhwatuki pira-pira tulur wadon sira Fa fa'mali monggo ngamal nas sira beadil adabi lan ikhlath toto kromo litanali supaya malkeles apa sira Ridha Allah ing ridane Allah, sumarido wa ditaikin wali ridone wong tu lurusiro. Wa taisyi dan urip sopo maahum syartane nasi kumau fi syururin ing dalam gembira wah ana nang kepenak. Sesungguhnya ya apa kewajibanmu terhadap saudara laki-lakimu dan saudara-saudara perempuanmu sesungguhnya orang-orang yang paling dekat kepadamu sesudah ayah ibumu adalah saudara saudaramu laki-laki dan perempuan maka amalkanlah tata kerama ini supaya engkau mendapat ridha Allah dan ridha kedua orang tuamu serta hidup bersama mereka dalam keadaan senang dan bahagia yang pertama engkau takdiri ya akan sopo ing nas ini ikhwatuk li akhwatikmu fi kuli waqtin eh ing dalem saben-saben wektu wa halian tinggah wa ang tofi bimanjenta ing nas mahabbatan kelawan seneng sotedhotan kang bener taang timangka ta wahum lan Uh, akhwatik-ihwatik ikumin aslin suko asal wahidin kang siji wa muutawi khwati awatikhubunaka Yuhibunki demen sopo khwatik mau ing siro way taman angen angen-anggen ngarap ngap sopo ikhwatikwatik saat saadatik saatiki ing kebahagiaan siro vakuni mangkaana sopo siro mams nas nasi sini nasi ibu ya khawati akhwati ini. ta <tuk> iman fi fi fakin ing dalem kecocokan wahid manunggal wah tari jilang sopo sira an asbabil khilafi sangka sebab sebab persulayaan perselisian wan nizailan pertentangan Fi Allah sotiki kelawan yento orang bener akan sopo siro fi kalam yahdil khasati yang dalam omongan alih hasud warna mematilan adu adu Wa allatu kosi dan yento ora sembrono tera ora pepe kosopo siro fi hukuk ini dalam hak hakinas Wa wang tu sami lan yento murah ati sopo siro inas ida kosoro nadekane pepe kosopo fi hukuk yang dalam pirapro hak siro Engkau hormati mereka dalam setiap waktu dan keadaan dan kau cintai mereka dengan cinta yang tulus. Sesungguhnya engkau dan mereka berasal dari satu keturunan. Mereka mencintaimu dan mengharapkan kebahagiaanmu, maka hendaklah engkau selalu bersama mereka dalam keselarasan dan kebersatuan. Hindarilah hal-hal yang menyebabkan perselisihan dan pertengkaran dengan tidak mengindahkan omongan-omongan orang-orang yang suka dengki dan mengadu domba dan jangan mengurangi hak-hak orang tua dan dalam engkau maafkan mereka apabila mereka kurang memenuhi hak-hakmu <tuh> wa anta khusilan yanto susahkan sapa sira akhoki ing sedulur lanang sira al kabira kang gedhe wa dan dulur al kabira kang gede Uh, Alkabbiro takang gede Bimazitil ikromi ke lawan tambahi danambai mul akan mulai termlan tegas yang mu akan umumuhormati Watakbiri himlan ngalami barat so surro ing akhoki wa vimakkom waliida dalam kedudukan wong tu loro siro Fatak malli mangkong lakon nassoporo bin nassoih hima lawan nassiap nasiati ahhoki ah ikhwaki, uh, wala tu anitana aja ngangasi aja nantang sapa-sapa waamirahuma ing perintahe akhoki kan uhtagi wa fil hatisi dalam hatis hakku ka ikhwati utawi khake dulur nang sing gedhe alasobirin ing ngatehi dulur cili e ka ikhwah mau iku ka hakin hake kaya uh, bapak ala walade ing ngatehi anak e bapak Dalam engkau khususkan saudaramu yang lebih tua dan lebih muliakan dan menghormati serta serta menganggapnya seperti kedua orang tuamu. Engkau amalkan nasihat-nasihat mereka dan tidak membantah perintah-perintah mereka. Dalam hadis, hak saudara-saudara yang lebih tua atas adik mereka seperti hak seorang ayah terhadap anaknya. wa an tarah hamilan jento mulya anisopo sira akhake ing sedulur sira melasi ne, aso kang cilik wa okh tak lan wadon sira aso gira tak kang cilik wa tu himalan akur agawe siro ing akhoki sogiro lan okh tak so mati pirahmati welas wal isailan bagus muamalah ta walitae ki glawan kaya akur agawene wong tu loro sira alaki maring siro Wa zalika la'in makana mau tarhami akhoki mau gambare biang tufari maklawan yen to gawe ibu bungah siro sira ing akhoki sagir mau gar ukhthaki sagira wa tatta'idilan ngedohna sapisan idahih masangke larakaken wong pocah loro mau Nafilah gatisin la hatis inafil gatis santune kutai nang dalam swarga darun ana omah apa darun ana omah. Yugo lugang den ucapa kandha jannah apa darul farohi den omah kebungahan. La ya ora bakal bu darul faroh sopo ilaman kecepu. Paruhakang bungahaken sapa man asih yana ing bocah cilik, wong sing seneng nyenengani bocah cilik so iso mlebu swarga jenis swarga darul farah. hendaklah engkau kasih saudara saudara lakimu dan saudara perempuan yang masih kecil dan engkau perlakukan mereka dengan kasih sayang dan kebaikan seperti perlakuan kedua orang temu kepadamu yaitu engkau bahagiakan mereka dan tidak engkau ganggu dalam hati dikatakan sesungguhnya di dalam surga terdapat sebuah rumah yang diberi nama Darul Farah rumah kebahagiaan yang tidak dimasuki oleh seseorang pun kecuali oleh mereka yang membahagiakan anak-anak kecil. Sa'idi bantu asyirah ikhwataki eng piro-piro dulur lanang sirah wa lan piro-piro dulur watan sirah Biku lawan statoti kelawan sabun -sabun barang Biku lima kelawan saben barang Istata ta'at kan mambusa po sira minal musaada tisaking nulungi kula dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam masalul akhwayni utawi contone dulur loro iku masal yatene umpamane tangan loro taksilunyu ceni opo kitau masalah sijine yada ini al ukhra ing tangan kang Watana zeli lan manggon sapa sira daimann khalis selawase Maum serdana ikhwatik wa akhwatik <coughs> wagoni lan ana sopo sira geso birotan wong kang sabar alaim ngadasi ikhwatik aw akhwatik wa ida galitul lan alikane salah to luput sapa ikhwatik akhwatik Fana mongko ngiling na sopo seroeng Ikhwati akhwati ala gulatim Engata sisalai oh, Ikhwati akhwati Bilut fin glawahan Alus Wali ini nan lembut Fainal kalama mongko seduni Omongan al latif wakang alas Kang lembut iku ya tako balu Bisa nompo kalam latif Soba samung kang Krumu bikobulin glawan Alus nrimo atau nampa hasanin kang bagus wal kalamalan sedune omongan asyati te kang kasar kang Allah bi khilafi bi khilafi zalika kelawan sak wale mengkono mengkono mau eh bojone ku ya tok kepulo sami wa nyebabake apa kalam syadid alwasyata ing kasar gersah wal mukoto atalan mutus wah dari lan wetio siro ang tata kosomirinto permusuhan atau iya musuhan sobo siro atau tasha tamu misui sobo siro ma om sarta ne pura pura telur kay mau au tunami utawa tuatu sobo endalam antar ikhwatik akhwatik Wastani pilang ngedona siro aetun khaliman yang tam menjahiyin toh Guguyon, guguyon, sopo siro ma'am seretani lawan guyun goy rola ora patut Autak hudu to ngalam sopo siro ma'am seretani tulur kemo Sya'en ing suci-uci pi gwa rido ngelawan tanpo oleh rido ni ikhwatik-akhwatik Atu kati ihim utamu tu sapa sering tulur kapih mu atu si utawa akhawi Allah syirah Atu na'in penyana bihim kelawan tulur Bismillahirrahmanirrahim <coughs> Dalam kau tolong saudara-saudaramu yang laki-laki maupun perempuan dengan sekuat tenagamu rasulullah saw bersabda perumpamaan dua saudara itu adalah laksana dua tangan yang satu membersihkan yang lainnya engkau selalu mengalah dari mereka dan sabar menghadapi mereka apabila mereka bersalah engkau ingatkan kesalahan mereka dengan halus dan lemah lembut karena perkataan yang halus bisa enak kedengarannya Sedangkan perkataan yang kasar akan berakibat sebaliknya. Dapat menumbuhkan kecemasan serta putusnya hubungan. Hindarilah pertengkaran, atau saling memakai, atau juga mengadu domba di antara mereka, dan jangan engkau berguru tentang sesuatu yang tidak layak dengan mereka, atau mengambil barang mereka dengan tanpa persetujuannya. Begitu. juga memutuskan hubungan dengan mereka ataupun berpurusa kepada mereka Wa utawi utabitu lana syira wa ya itu dadi bunda al aimanukang tengah tulang punggung lagi ka tu syiraka kaya oleh dawuh sapa Allah taala kepen krana ngita bi krana dawuh sayidina Musa Marang Sayyidina Musa fi haqiyya aqiyya yin dalam haqiyya setulure Musa ayyilku Sayyidina Harim rupanya Sayyidina Harim alaihimassalam. Ngantikan ni sana syutu adu Sana syutu bakalan buntuan atau bakal lapu ngancengi bantu. Ngancengi syopo kita Allah adu dhaka pundak syirau bi aqiyyika kelawan tudulang syirau. wa huwa turulana iku asil au dadi pedang alladzi silatu dafina kang nolak sapa sirawadun bi lawan sila adhaqi eng piro bodho mutarogil hayat dening perang kaoripan medan kehidupan perang kehidupan kama qalaqa aladau sapa sarukesher akhuk aku kaya tulanan nang sira aku ka tulanan sira ina men wong kang orang di tulanan nang iku majud la ketiman iku kasen kaya dene wong kang berjuang ila jai maring medan peperangan bigo di lawan tanpa pedang Eh, saudaramu laki-laki adalah tangan kananmu sebagai firman Allah Ta'ala kepada Musa mengenai saudara Nabi Harun salam Kami akan membantumu dengan saudaramu. Al-Qasas 35 Saudara laki-laki bagimu adalah senjata yang dapat melindungi diri dari musuh-musuhmu di medan kehidupan Sebagaimana kata penyair sesungguhnya orang yang tak punya saudara laki-laki adalah seperti orang yang pergi berperang tanpa senjata